Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dur. Nih. Ngomong Indonesia. Mas. Tuh, mau hidup apa? Alhamdulillah sehat. Pun pinten ulan, Mas. Kepindahan kan mudi, Mas. Mau jurusan. Mau neng kapal apa, Mas? Rumput laut. Nah, niki tah Mas sampean. Tongbal, kapal Tongbal, Mas. Ini Tongbal, jenenge Tongbal. Iki Sampun saged, Mas. nggih alhamdulillah sampun. Iki jare Asmane sinten, Mas? Nggih. Lho, niki sing sampean to, Mas? Bapak sampean to. Gumek gitu. Sini apa, Mas? Nah niku Lho kok boten sampean diwangi? Niki sing harus sampean yang pundi? iki ambune ndek enak iki. Iki iwak-iwak bosok niku di anu Telepono. Terus piye? dimasak. Gitu, tuh, coba. Oh, ngono toh. Terus Dilenteng. Jom. Nah sampean iki asline wong pundi, Mas? Loh, kenapa kok saya bahasa Jawa? Lebih piye? Loh, nek tanganan sampean gidi-gidi ngoten, Mas. Ya perang. Sak kapal yang pinten, Mas? kalih Mas. Kalih. Nggih. Kula kalih senior kula niku kalih bose niku cuma beres pokoknya. Mau liga nyopir lho kok. Karo meju. Meju. Orang ngono lek meju piye, Mas? Bawa kuwi lagi Mas pindahan, Mas. Pindahan nganu porang. Nggih. Niku kapal Gyeongjin. Oh, Gyeongjin apa itu? Limo Gyeongjin berarti. Oh, Gyeongjin. Oh, foto-foto Gyeongjin. Iki sing iku sing Gyeongjin. Bertangi turu. Wis masak apa durung, Mas, kira-kira? Iki wau boten sama. Wau Bergajian orang-orang. Lah, nganu Mas. Ngomong-ngomong ya. Tako apa jeneng oleh. Salam-salam kan keluarga jeneng omah ben piye. Terus buat teman-teman. siapkan sampai di YouTube barang Mas. Iya Mas.
lah. Sakit. Nggih, angger kerja pising gini iki, Mas. Libur ya libur, kadunge kerja ya. Mun libur nang dino, Mas. Mau mangkat. Betul. Mas, pertama melaut mabuk ora, Mas? Apa rasanya piye, Mas? Apa darat? Nggih pun ngoten mawon nggih Mas. Matur nuwun sampun purun tak video nggih ben dilebokno ning YouTube engko ben roh nganu adik-adik sing ape mangkat ning kene nek yo ngene iki kasane kapale ning kene iki. Piye Om. Setahun ke rumah. Setahun sampai setahun ke rumah Mas. Alhamdulillah. Kurang terus. Mas iki kanggone kanggo apa Mas iki Mas? Alat iki. Berarti iki yo tonggal yo jaring berarti Mas. Ora kesel to Mas iki. Ya wis ngono ya Mas, engko neh. Nah, dinganu sambung neh. Aja lali lho Mas ya. Lali. Subscribe, share, dan like di channelnya Mas Kang Sidit wae. Oke, matur nuwun.